SN Audio, SN Letting, arisan. Yen dadi siji seneng ning ati ngajen kelanti ning nganti sinok mene ning gubuk tua hei tua ya jamine kah mana kah kula nerima sirane kula suka dua kelinci iya jurus dulu tandur awas ki peci ajak lalen punten bensinnya punten mereknya Adidas ya. Senggol nganggo wong gabut wah kanggo kantol Linda bos jurus tandur Pak Yoga lagi piket kah jam siji bengi wong wis turu bos garam najrul lebih tangi hati kula kelingan bae aduh kapan ketemu jodone sampai jam roro ati tambah kacau hubungan kita wong loro aduh kapan bisa tepung jodoh adate tandu mau kadate versi ya bos jurus tandur ayo kumpul sobat bos garam lebih tenang bos jurus tandur bos GNS Binanda maju yen dadi siji apa je seneng ningatin jan kelanti di gubuk tua kula nerima kula urus suka tandur bos GNS yen dadi siji seneng ningatin jan kelanti bos terus tandur obat Kang Bagas Nurinto ing gubuk tua kula nerima kula suka urus tandur hartalan benda nomor dua sing penting kita wong loro bahagia sampai jam loro hati nih sirane ati tambah kacau mana gigi hubungan kita wong loro aduh kapan bisa tepung jodoh awas bos jurus tandur ku teliti kupingnya yakin
Jurus tandur. Ada klalen. Ya bos. Mereknya Kayak Adidas. lapangan bola. Isinya putih kabeh. Ada. Sada miring nok. Sada miring. Bos jurus tandur. Maju terus pantang mundur. Awas. Bos jurus tandur. Yen dadi siji seneng ingatin Najane celoke. jan klanti minggu buk tua kula nerima kula suka Duduk kula kobra. awas tuh induk Jurus tandur tongoni topi ya. yen dadi siji Siji. seneng ningatin jan klanti Dengan di jenok. minggu bukosan Ah ya. kula nerima Ada. kula suka soal harta lan benda nomor dua si penting kita wong loro bahagia Jambir jam asik ini. siji bengi wong wis turu Jorok. Oh turu. ati kula kelingan